Ini ngono kiri tak balik kalau udah nengang. Siap. Ya. Ya bro. Ya. Nah tapi jadi bang. Panjenengane Pak Tarnim nyuwun lakon Narayana wingi suda dadi ratu ning Darawati. Oh iya bro. Ya. Mana Ndara Permadi ayo padha digareki. Singkok moyo enak ya ing asepe sing tenan ingkang kahing mungso elang padha kakang wong ini ayu oke sing do ngenteni ya Bang niki nek keelokan ing atase alas mulusan sing kondang gawat kaliwat-liwat ana wong ayu iki sapa Bang urung tak urung itu niku sinten Gus Ndara Plat Permadi aku dhewe ora ngerti takoni yo jagat yo dewa yo bathara Tejo sulaksana tejane wong anyar katon ana wadon ingkang sulistya ing warna
alas urusan kuwi sapa wong ayu. Yen kowe tangguh marang aku begal Bratajaya ya begal ora ya. Kowe sapa Raden? Aku Permadi, panengah Pandhawa. Ya kene ngadeg marang lakuku. Dina samangku aku sing nguasani ana ing mana mulusan. Jenengku begal ora ireng mula dina samangku. Sapa wae kang liwat kono kene kudu ninggal bandane kalung gelang ali-ali mumur gage tinggalen. Kowe arep begal aku, ya pancen kaya mangkono. Yen kowe arep begal aku aja meneh kok mung kalung gelang ali-ali. Sak jiwa ragaku aku mur gage gelem tok begal. Aku ora butuh jiwa ragamu, aku mung butuh bandamu. Kowe gelem begal sak jiwa ragaku apa ora? Besok ora gelem saiki apa dene. Yen ngono aku uga dadi begal sing tok karepake. Dina samangku aku bakal begal jiwa ragamu. Bandaku begal ning jiwa ragamu tak begal. Sing tok karepe kowe manuta tak keloni loro. Para YouTuber. Hop, hop, hop. Hop. Mending gue mbak, milih HP-nya sapa ngono kok dikirim no HP-nya gue. Gak iso iya. Wis mas. Siap. Wis akan mlayu. Menilapkan. Roh. Ini kan jalan ini kan mukat mati. Nggak mau beli guys, Aman pokoknya. Montoran apa? Yuh gitu, yuh. Ya ya. bareng-barengan. Ya. Ganti Stephen. Ganti Stephen dia. Ya, gentan iki, gentan buri iki. Iya, jalan ya Allah.
Kalau butuh dunia sing ngomong kanggo wong Yesus. Jeneng-jeneng orang wis dadi aku kan itu lagu mesmo. Wis itu kanggo yang subuh kanggo yang karo teman kalajat. Sumambal karo jare bapak kami ibu kami kan wae beda dengan Bagi Lestari sama Saiful Anwar. Mangga kanggo yang sejati dunia pratenggelan. Amin amin ya Allah.